Sing bajak ki selak. Keluwen kok. Alah. Alah ora warek wong loro bajak durane. Warek kak. Ya. Jalane ora. Jalane alon-alon ae lho makane. Ya Allah, Gusti, bontote kutak. Oh. Mbok yo alon domong dalane angel kok. Dalam pesetan kaya ngene. Yo takon alon lho malah mbok guas lho. Gas opo dalane yang. Ge bontrote ki piye ki? Sik dicelok bentar iki. Untung iki ora numplek iki rodok mecer-mecer kene segone. Sik benane sik sayur iki, sayur iki. Jan. Lah sampeyan kok trae. Sampean-sampean kowe iki ora sama ijo terus to, ora nyalahne terus to. Iki bontrote iki. Wis tak benakne kok. Sayur iki lho do utah iki lho benak-benakne sik wis. Ya wis ki lho, wis tak anu kok anu deh. Tanganku titik wis. Sampeyan ki trahne kok. Lho kok mangah maido ora sama ijo wong ngono lho. Lah kon piye kok Wong alangan kok malah. Alang he. Ayo alang. Yo. Lah iki malah koyo ngene iki jembatan iki. Lah. Iki sora. Arep mbok gasak, Pak. Selesai. Mlaku wis tiba neh malah kae lho. Mlaku ladang itu cek adoh. Iya. Ketok kok ora enak. Weleh. Tonton. Lah ndi lo tarine, Pak? Nek ngomong iki piye kowe to tonton mendina kok kaya ngene iki jen. Lah mau wis tak omongi kok pas kae. Mau apa? Jereke dina iki lho nang tarine. Kaping iki. Lah piye aku yo ora ngerti to. Sing sawah kaya ngono, iki ngono neh darate. Kowe jan tonton. Kowe iki jen kok rasa jokrok ning ngono kuwi. Kowe iki ora kaping-kaping kok, Ton. Ya mbokan isih ning dalan kono kae lho, mbokan. Dalan-dalan opo? Teko. Kene sar kerja ngantek gagal kok malah. Ya ora ro kae, mbokan lho dhek isih. Biasa ditelepon lho, mbokan. Alah males. Teleponan ngono. Murung teko paling. Iso baca kok wong teko buru-buru kene iki arep minggiri malah. Lah ngomongnya dino iki ngono, Mbak. Sorono ngono. Wong ngono apa? Wong kok megelne tok. Tak ngomongi baca. Ngomongi apa to? Wedhus kowe iki, Ton. Dijeli sandal kowe tonton. Aku semono iki, Ton. Ngomong yo aku ora ngerti to lek ora teko dino iki. Ini sare kerja ora sida kok. Ngomong iki teko. Tak. Kirimane piye iki semene mbane? Sapa sar mangan? Panganan dhewe kono. Bontrote ya panganan kono, Ton. Aku arep balik. Lah aku piye? Kowe kono ae, Ton, nunggoni anu. Wonge engko bontrote iki karo mbok kemil ngono ae. Bar balik. Piye lho? Ora gelem marane, ora gelem nelpon lho.